Ayo kamu yang ada kembangnya di kuping sini sini. Alhamdulillah apa nek ra penak tak jongkrokne. Urung-urung alhamdulillah. Aku njaluk mic e. Njaluk mic. Halo halo. Om, ah, pegang mic-nya. Pokoknya apa kalau nanya kamu jawabnya yang tegas, yang keras, cepet, tas, tes, wet. Aja lemot. Lemot tak balekno. Nggih. Namine sinten? Ki Andre Fatah Hidayatullah. Panggilane? Ki Andre. Omahe? Mboten tak gawa. Kelek omah mbok gawa bekecot kowe jeneng. Alamat, alamat. Desa Kebuan. Kecamatan Winong. Woi Winong aduh kotok kene ambek sapa rene sampean? Ambek rencang-rencang. Numpak apa? Motor. Motor apa maksudnya? Motor. Sepeda motoran? Nggih. Goncengan cah piro? Goncengan motor 3. Motor kalih. Motor kalih bocah piro? Bocah 4. 4. Bener. Nggih. Eh ngapa kupingmu atik mbok kei kembang apa? Ben bagus. Alah, alah potonganmu ben bagus. Terus ngono kok mundak bagus apa ora? Mundak bagus apa ora? Nggih. Kok mboten nganggo kopiah? Kopiahe ketinggalan. Sekolahnya kelas pinten? Kelas 5. SD apa MI? SD. SD, engko nek lulus SD nerusne nang ndi? Mondok. Tenan. Nggih. Kalau enggak ketampa, apa? Kalau enggak ketampa ke SMP. Oh, nek gak ketampa nang SMP mondok. Nggih. Gua anggap pondok iki tempat pelarian kanggo guaan ngono apa? Berarti cita-citamu nang SMP sik. Nek gak ketampa terus mondok. Nggih. Ya ngono kuwi pondok dianggap bengkel. Besok nek gede cita-citane pengen dadi apa? Jadi polisi. Kaya kae. Kenek apa kok pengen dadi polisi? Ben tegas. Ben tegas. Terus engko nek wis dadi polisi sing mbok lakoni apa? Nyekeli maling. Nyekeli maling. Nggih. Terus nek kecekel malinge mbok apa? Penjara. Penjara. Heeh, bener apik wis. Nek mau bebetan sarung ya wis sing apik kok. Ngajine tutuk Al-Qur'an jus pira? Pun katam. Katam ping pira? Satunggal. Tenan. Nggih. Wis baleni neh berarti saiki. Tereng. Khatame wis suwe. Sudah 1 bulan yang lalu. 1 bulan yang lalu khatame. Nggih. Sampai jus pira khatame? 30. Oh ya wis menawa tok jus 50. Lha 1 bulan yang lalu khatame kok dereng baleni meleh kena apa? Mboten gadah waktu. Kok iso gak duwe waktu iki lho. Waktune majelisan terus iki. Waktune majelisan terus. Nggih kalau malam. Lah majelisan bengi, saiki nek awan kan yo ngaji. Kalau siang main voli. Nek awan voli. Nggih. Nek bengi majelisan. Keluyurane majelis tok ndi-ndi? Nggih. Yo ngaji yo majelisan yo iya ngaji yo iya nak. Yo majelisan yo apik tapi yo ngaji. Mosok wong ngaji Quran tok terus ora gelem ngaji. Saiki ape apa sampean rene iki? Pripun? Ape apa pe tampil apa sampean? Pe tampil selawatan saged nyanyi saged. Engkek ayo nyanyi, ayo nyanyi saiki. Nyanyi. Nyanyine napa? Wis sak arep sampean kosidah. Iso apa ora? Mboten. Lho jere saged. Lah sagede nyanyi apa? Lintang asmara. Apa? Lintang asmara. Lintang asmara. Nggih. Jal. Liyane meneng. Rasa karo nyekeli iki. Iki apa? Apa? Ayo wis gak apa-apa, Cul, Jal. Lintang asmara, ayo. Hah? Ya langsung mosok sesuk. Ayo. Loh, iki lho duwike wis siap. Kapan penak, nek ra penak, balik. Ayo cepet. Suarane kuwi serak. Aku lak ngomong nek ra penak rasa maju. Insya Allah penak. Jajal. Yang lain diem. Siang pantoro ratri mong eleng manis hati setiaku bisa ngdueni marang sang dia sulaksmi rosok
putih lintang bulan dadi saksi upayane datang baleng jani janji sepoyo mukti sepoyo pati wang ayu tresna puji naryo tombo susadro neng batenku wang ayu adep noroso atiku tresnaku tulus jroning kalbu. Wong ayu sing di jajal didingi situ sing di, kaya di kudungnya putih lambine putih heh? Kudungnya putih heh, kudungnya putih apa cuman? Heh? Lew sing di didingi, didingi sing... kudungnya putih, pakaiannya putih kudungnya putih, pakaiannya putih sing di, sing di iku di sing ngulangi nyanyi kuwi sapa? Dhewe. Sing ngulangi nyanyi kuwi sapa? Kula dhewe. Belajar teko ndi? Dari Mbah Google. Hah? Mbah Google. Oh, Mbah Google. Lah saiki selawatan, saiki tek. Selawatan apa? Tak karep, biasa majelisan kok. Tahirul qalbi nakiyun dzikrulillah. Al Mustofa Sofi yusalla alaihillah. Akhlaku wa sifaku subah naman sawa wa kutwati wa bi biwada wa tunyana ya Rasulullah ya Bibaullah wa tum nalanalko funadu'uka ya Rabbah maulaya salli wa sallim da'iman abada ala abi bika khairul khalqiku limin ya Rabbi so li ale ya Rabbi so li ale ya Rabbi so li ale salawatullah li ale. Nah ki gue ngimbangi tadi yo nyanyi yo salawat gue ngimbangi kamu semua kamu sopo wis saya kermania berarti sampean pencinta Habib Syekh. Habib Syekh cinta Habib Alin ya cinta Habib Lutfi ya cinta. Ah top top ayo saiki tirokno Habib Syekh siap ayo ayo turna rotinu muayyaya bidungiri Nabi Ahmad mana turna rotinu muayyaya bidungiri Nabi Ahmad bes ganti Habib Ali Azahir. Tangane piye Habib Ali, tangane. Tangane. Nyekeli kuping ngene lho tangane. Ah, ya ngono. Ayo, mbek nyekeli kuping Habib Ali. Adinulana, ayo. Adinulana wal akulana. Sik, sik, sik. Lanae tetep nganggo mic. Ayo, petno tangane lho tangane nyekeli kuping. Ah, ngono ayo. Ati nulana wat aku lana terus wal adnulana wal kawilana terus atu alislam ladanila wajami ul kawilana watola yes yes. Ayo, iki kosidah mburi iki jenenge apa? Gak oleh masih. Supe. Ayo ndelok gak apa-apa. Ezura. Ah, kowe mau ngrungokno apa ora? Ngrungokno. Teko ngene ya jam pira? Badhe isa. Oh, badhe isa. Saman saged lagune mboten? Mboten. Oh, gak iso. Ya engko rungokno apalno. Nggih. Wis. Korike mau ngrungokno apa ora? Mboten. Nek kowe nanti pas korik orang ngrungokno. Kula teng dalan. Orang teko. Nggih. Bojone jam 7 wis tok kene. Jam 7 kok omah. Oh, Mbak.
Ayo nyoh tak kei. Tak kei 100. Wis cair iki. Tangan tengen. Ah wis. Cair. Wis gak apa-apa, ben nang wis. Nek ora nang digaeki ra mingkem. Endi ana sarunge apa njaluk sarung apa ora? Nggih. Hah? Sarunge kula mon niki mawon. Kare iki pun. Hah? Sarunge kula mek niki. Iki tok mekan. Nggih. Asale piro asale? 3. Terus sing loro? Cokote 3. Lah mbok simpen nanti kok dicokoti tikus? Kemari. Eh Allah, kok iso sampe cokoti tikus iki lho. Karek sitok tok kuwi. Nggih. Nek tak kei sarung dienggo ngaji ya. Nggih. Ngaji ya. Nggih. Ayo sarunge cap apa? Cap mangga. Ayo kata-kata. Engko nek iso apik tak tambahi. Wo ana bulus tuku pelem. Ana bulus tuku mangga. Wong tulus sarunge cap mangga. Balani, balani. Ana bulus tuku mangga. Wong tulus sarunge cap mangga. Padha manggane. Kudu beda to. Ayo. Cap mangga, sarung cap mangga, sarunge enak tenan, dinggo ayem atis. Dinggo perang sarung yo enak. Yo atis, yo isis, yo praktis, yo ekonomis, yo gelis. Nyonya, wes, wes. Matur nuwun, Mbah. Kula pun follow akune sampean. Apa akune? Abe Anze. Aku ning TikTok e sampean Abe Anze. IG-ne roh apa IG-ne? Boten gadah IG kula. Oh, sampean gak YouTube, YouTube. YouTube. Boten tahu lihat YouTube. Oh, gak tahu ndelok YouTube, pancene ora duwe paketan. Tak kei duwe nggo tuku paketan kanggo buka YouTube. Nggih. Anza Channel. Nggih. Anwar Zahid, nggo subscribe ya. Nggih. Apa jenenge? Anza Channel. Ah, nggo goleki nggo tuku paketan. Alhamdulillah. Jan tenan. Kurang. Nggih, mau ditambahi nggih mboten napa-napa. Sok maneh lek petuk maneh. Sik kurang asik kok. Lek lungguh sik ganti. Lungguh sik no kene, lungguh no kene. Ayo kamu, kamu.